Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wala qawla wala quwata illa billah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi sayyidina Muhammad. Amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Qaulal mu'alifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi ulumihi wa amadana fi asrarihi wa adda alaina bi barokatihi fid daraini amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun utawi ikilah fasal. Wa idza kana lan ing dalem nalikane ana apa al munada. Munada iku mudhofan kang dimudhofake apa munada ila ya'il mutakalimi maring ya mutakalim. Jaza mongko wenang fihi ing dalem munada apa situ lugotin ana 6 pira-pira lugot. Ikdaha utawi salah sijine situ lunggotin iku katful ya'i kebuange kurup ya, wal ijtija'u lan ngalap cukup bil kasroti kelawan karukat kasro nakwu ya ibadi. Umpamane contoh lapat ya ibadi, he kawula ingsun. Asale lapate ya ibadiyah, yaknya itu dibuang menjadi ya ibadi. Wa ya qaumi lan contoh lapat ya qaumi, he kaum ingsun. Wahia utawi situ lunggoten katfuliyai iku al aksaru luwe akeh. Asaniyatu utawi kang kaping pindho iku isbatul ya'i netepake kurup ya, as-sakinati kang mati apa kurup ya, nakwu ya ibadi. Umpamane contoh lapat ya ibadi, he kawula ingsun, yaknya itu ditetapkan tapi disukun ya ibadi. Asali satu utawi kang kaping telu iku isbatul ya'i netepake kurup ya, maftukatan kang diwaca fatkah apa kurup ya, nakwu ya ibadiyalladzina asrafu. Umpamane contoh surat Az-Zumar ayat 53 ayat 53. Ya ibadiyah, he kawula ingsun alladzina wong akeh asrafu kang padha leluwean sapa alladzina. Ar-rabi'atu utawi kang kaping papat iku qalbul kasroti ganti karukat kasro fatkatan ing karukat fatka wa qalbul ya'i lan ganti kurup ya alifan ing kuruf alif, nakwu ya kasruta. Umpamane contoh lapat ya kasruta, duh getun ingsun. Al-qomisatu utawi kang kaping 5 iku katful alifi kebuangi kuruf alif, wal ijtija'u lan ngalap cukup bil fatkati kelawan karukat fatkah, nakwu ya gulama. Umpamane contoh lapat ya gulama, he punakawan ingsun. As-sadisatu utawi kang kaping 6 iku katful alifi kebuange kuruf alif, wa dhammul karfi lan maca ndumai kuruf. Alladzi katful alif kana kang ana apa katful alif iku maksuron kang diwaca kasra
ka qauli ba'dihim kaya ucapane setengah wong Arab. Ya ummu la taf'ali. Ya ummu he ibu ingsun la taf'ali. Ojo agawi sapa panjenengan bidomil mimi kelawan domai kurup mim wa quri'ah lan diwaca apa lapat robus sijenu. Umpamane contoh surat Yusuf ayat 33. Robu do pangeran kula. As sijenu utawi penjara utawi bui. Wahia utawi hadihi lugot. Iku dhaifatun lemah. Fa ing kana mongko lamun ana apa al munada. Apa munada? Iku al mudhofu lapat kang dimudhofake apa munada ilal ya'i maring kurup ya. Iku aban lapat aban au uman utawa lapat uman. Jaza mongko wenang fihi ing dalem munada. Ma'ahadil lugoti ing dalem sertane iki pira-pira lugot. Apa arba'u lugotin ana papat. Pira-pira lugot ukoru kang weneh. Ikdaha utawi salah sijine arba'u lugotin iku ibdalul ya'i ganti kurup ya ta'an ing kurup ta maksurutan kang diwaca kasra. Nakwu ya abati umpamane contoh lapat ya abati do bapak ingsun. Waya umati lan contoh lapat ya umati do ibu ingsun. Wabiha lan kelawan arba'u lunggotin qur'a maca sapa asab'atu ulama sabak ulama pitu ghairu bni amirin ing sakliyane ibni amir fi ya abati ing dalem lapat ya abati do bapak ingsun. Asaniyatu utawi kang kaping pindho iku fatkutai fatkai kurup ta wabiha lan kelawan arba'u lunggotin qur'a maca sapa ibnu amirin sapa ibnu amir ing lapat ya abata tik waca ya abata ya umata soale tae tik fatkah ya abata ya umata. Asali satu utawi kang kaping telu iku al jam'u ngumpulake baina ta'i ing dalem antarane kurup ta wal alifi lan kuruf alif wabiha lan kelawan arba'u lunggotin quri'a diwaca apa al jam'u baina ta'i wal alifi saddan kali nrecel ya abata ya ummata ngumpulake ta lan alif dadi tik waca ya abata alife dawa ya ummata alife dawa. Arabiatu utawi kang kaping papat iku lapat ya abati duh bapak ingsun bilyai kelawan nganggo kurup ya. Wa idza kana lan ing dalem nalikane ana apa al munada munada iku mundhufan. Lapat kang dimundhufake apa munada ila mudhofin maring mundhof ilal ya'i maring kurup ya mislu ya gulama gulami. Umpamane lapat ya gulama gulami. He punokawan punokawan ingsun lam yajus mongko ora wenang fihi ing dalem munada illa isbatul ya'i angin apa netepake kurup ya maftukatan
kang diwaca fatkah au sakinatan utawa kang mati. Ila idakana angin ing dalem nalikane ana apa munadah iku ibna amin, lapat ibna amin. Awi ibna umin utawa lapat ibna umin. Faya juzu mongko wenang fihi ing dalem lapat ibna amin atau ibna umin. Apa arba'u lugotin ana papat pira-pira lugot rupane katfuliyai kebuangi kurup ya ma'a kasril mimi sertane kasroe kurup mim wa fatkiha lan fatkai kurup mim wa bihima lan kelawan kasrul mimi wa fatkuha lan fatkai mim kuri'ah diwaca fi sab'i ing dalem ulama sabak apa fi qaulihi ta'ala dawe Allah ta'ala surat Al-A'raf ayat 150 ya bena ummah he anak lanang ibu ingsun wa isbatul ya'i lan netepake kurup ya ka qauli syairi koyok dawe kiai syair bakar kofif ya bena ummi wa ya sukoi ko nafsi angta kalaftani lidahrin sadidin ya bena ummi he anak lanang ibu ingsun wa ya sukoi ko nafsi lan he dulur kandung ingsun angta utawi sira iku kalafta ngganti sapa sira ni ing ingsun lidarin maring mangsa sadidin kang payah atau kang suwi. Sadidin bimakna kabada kang payah kang susah. Wa qalbul ya'i lan ganti huruf ya alifan ing huruf alif ka qaulihi kaya dawuh Kiai Syair bakar rujas ya benata amma la talumi wahjani ya benata amma la talumi wajjai falaisa yaklu angki yauman matjai ya ibnata amma ya benata amma ngono ya kena ya tabel ini ya ya benata amma la talumi wahjai falaisa yaklu angki yauman matjai ya benata amma he anak wadone paman ingsun la talumi ojo maidu sapa sira wadon wahjai lan turwa sapa sira wadon falaisa mongko ora ana apa kelakuan iku yaklu sepi angki saking sira wadon yauman ing dalem siji dina apa matjai panggonan turu ingsun wabillahi taufik wal hidayah waridha wa inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.